சுவீதாம nggak video unboxing rong ini, oh wis ta, 5 menit ya, rak apa-apa. Celok kene kasur, penting ora bocor kan, ini ana garansi nih. Ngantek aku turu kamarane. Lho wis. Nek wis mlempung ki man. Mending gak sabar, gak cepet kali. Mending gak sabar. Iya, sampai entah. Mungkin diluruskan kali, Pak. Ketekuk deh, gak masuk.
Indonesia.